Bulat. Iki nek nesu malah repot lho. Nek bojoku nesu. Iki meneng terus sare. Lah iki bojone nesu ki mekrok ngene. Masamu karapmu kok iso. Kulo nanya kaya apa lho. Aku ki gak sayang karo sampe. Nimasita asik. Bojol. Ora makane cuci ya. Tak ora aku bojol. Tombok Masamu kok enak. masamu ki. Iki lho nek aku koyo menjadi perasaanku. Maksudku ki bojo cilik iki golek-golekane penak. Enak. Nyapa kowe bojomu? Ndak arep ngomong. Bojol rebo kotok kabeh. Banget toh. Aku sakit nanti. Lho periksa. Sakit aku enggak harus sakit. Kalau sing kalau sing nang bos sing liyak. Pengkhianat. Kurang ajar. Mas Lutut, yen nate mirengke dawe Pak Kyai. Nggih. Garwa kesigarane nyawa. Wanita kuwi wani ditata. Jur nalika kowe mbok suwun nggone wong tuwa, kuwi ya tetep dilandasi kanthi ati wiwitan saka tresna. Terus saiki mbok sia-sia, mbok undat-undat, mbok undhamana. Jur kurange apa? Jur saiki sing dadi perkara ya apa? Aja mbok gawe lara, Mas. Kuwi wanita duwe lara. Nek kowe ora tresna, titipno ning bali desa. Lah iki nek dadi desa mati pek kami tuwa. Bojomu gak istimewa. Ternyata lebih istimewa pasangan saya. Istimewane nopo? Kano gede ya. Gua ada apa ya? Kuwi tugas. Ora apa-apa. Aku pokoke tak jalan. Aku sing sebenarnya bojo iki ya Pak jalan. Dulu juga Apa? dulu. Masak mangan kono. Saya ngarep. Oh gitu. Ora karep konon. Ora tak layak kowe kancane. Ora iki dhewe-dhewe rupa gowo rego. Mergo nggo rupa. Lah yo itu tunggale budak Jerman mati. Kaya Kaya Allah, apa? kaya ulo. Wong kene wis nuntut tansah beruntungan. Saya. Tangan harus tak jadi bisa beda ini. Lah aku ki lho, pola-pola padha. Kuwi sing diarani keluarga yang kurang kreatif. Aku iki keluarga yang kreatif bojoku putih aku ngira iki sok ben anak koyo ngono nih. Wong iki. Aku gandrung. Tapi awakmu malah rencana tak gandring. Gandri di Srekel aja. Saya biar kata. Sampai mau ke sini dah mampir di mana pupuk telepon dikit. Saya di motor dong, Mas. Oh, sampai mau. Tak kirimi setikmu mbok dah. Iya, sampun saya. Hamburger mbok dah. Semua. Sing terakhirmu tak tumbaske spaghetti karo hotdog. Semua kok sampun tak mau. Haram. Hodok iki haram. Lah waktu dari spaghetti kok Hodok iki haram. Kuwi betul iki. nyapa. Hodok iki apa? Panas. Dok. Anjing. Nah, itu iman krengsengan. Sing soal pangkatnya. Sama lo tuh buku nih hotel, iman-iman, ini kok ya, ini kok. Langsung berdok. Aku pengen suara. Salina salina. Lho apa tapi? Kok iso kok ngono ki apa?
Wis mantap bojomu kae lho. Mulane kan cocokne bojone wong iki. Moto aku nyawang kono ning atiku nduk. Tetep ning kono. Jadi kono. Weh, iki paribasan rumput tetangga lebih iki yang ono kowe lho. Bojo kowe rumpute. Wong edan. Soalnya tekan ngendi-ngendi. Gacang iki sandet gacang kok pakai hati. Mayane bojomu gajah. Tiba-tiba. Ini mas Lodong, bojo suara nyampe kok mau disio-sio. Tutupke rasa tresnaku sama rusakku kok nek kenang-kenangan diben awake dhewe iso urip ayam penton pagi suara iya tapi pasti setrika udah sebutnya di Mas, Iya, Dek. umpama aku dibagi gamelan selengkem sampeyan dadi apa? Dek, iki kowe ngejak bahasa penak iki. Cek piye Ini kayak kecil apa siang-siang gitu. kita SC udah sampai Bahasa murah. Upama sampe dadi slentem, aku dadi rancaan iki. Slentem kae tanpa rancaan rasa muni. Wong dene tresnaku lan tresnaku iku kudu dijak kali slentem lan rancaan iki. Mas, yang dadi konge konge. Yen sampe dadi kok aku sing dadi gayore. Kok iso muni yen digandul karo sak isore gayor. Mula wong dene karo tresnaku lan tresnamu gumandul karo tresnane uga. Mas, ngomong lebih jidot masa tidak? Jejak sing bener. aku tak jadi sing duduk ya jadi kita dari sial-sial Terus ada. Lulak. Kemondi. Ayo wis mau ulangi kok piye wis ngajak kali iki kok. Datang kenggang sarambut Ya tak terima kasih bujur prakon ngantuk. Kalau aku ngerasa murah, ngono yo ngantuk suwe bener ngono enak. nek nunggu ngono jan kaya blantek karo peduse. Terus piro? Wih, terus piro apik nate jane. kita yang jiwa yang hanya dia Ayo bilang bujurmu dhewe ngono kok ya. orang sadar kayak sing di aku di sini sama sing itu dah sing kayak Sri Piling Kok sering lo wedi. Cedak bangsa mulai. Ya, akhir. Ya, jajah. Pindah ini angin tuno ayo Sikdo hasil
wong lokan kolongan ane kita jono tongga ibadah pinggangan Terima kasih.